Halo dulur, ini sekarang lagi loading lur, loading RP pengajian Kubengi. Oke, kita masih bersama Diva Audio lur. Iki jane mau ya arep ngrebek sone idola lur apa tonggo desa kono kan. Cuman berhubung kaya kene pun barengi juga jope dadi ya aku tak ngrebek sing cedhek ngono lho. Ya iso di lain waktu iso ngrebek sone koncone ngono kan. Ya pokoke aja lali di-subscribe lur. Di-share ngono kan maring koncone. Ya wis lur engko angger sempet cek sone ya tak rekam neh. Ya wis cukup sekian ae lur. Engko iki arep apa? Arep cek sound ngono iki. Iki mau cek tas rampung apa masangi kabel lur. Peralatannya jek padha lur kok ndak ini kae. Selawatan lur, selawatan. Iki monitor nggo adoe kae. Kae lur apa? Monitor sing jamaah ibu-ibuke ngono kan. Tinggo rencana nggo jamaah ibu-ibuke ngono. Iki ndilalai yo. Nggon nyetele iki yo nimbrung ibu-ibu, tapi mbungko kan mata ning perubahan jadwale. Iki sound out lor nih. Tetiknya seumbruk ya. Tetiknya setitik nang kono kan. Nah, tapi bebasnya kan. Iki koyo masang-masang kabel pun wis siap ya kan. Jadi iki arepe ngengkol diselur. Yo tak delok nih, tak duduh nih disele sing iki disele lain nih lur, gak rai kuate power kan sing dengi digo lain lur. Iki disele kayak ya keneng disele sing ngene iki lur apa Jokaraton ini senting dia engkel murup ngono ya lur. Iki aku tak ngengkol dhisik lur ki. Lur disele wis murup ya kan. Cek mic lur. Oke. Bose nang kono kae bose. Ah. Kan keton sinyal iku. Wis, nah bose. Sebentar. Tis tis angkat sing ngamentran sedikit. Tis i wis ya wis. Oke wis. Halo lur. Iki mau cek sound wis rampung kan. Iki arepe salat magriban dhisik. Ya cacah ngaji lur ya. Ya pokoknya ojo lali lur di-subscribe, di-like, di-share ya lur ya. Engko wayahe cek sound tak rekod neh. Maksudnya iki kudu cek sound lur, maksudnya iki pas live pas main. Iki cah-cah ngaji, cah-cah salat wis padha kumpul. Iki tak salat sik lur. Iki lur kabeh sampun. Salat maghrib ya wis iki gare nunggu apa? Gare nunggu pemain hadre tok teko baru.
iki mau kupluknya arep tak gawe kecilian lur. Jadi nggak iso krep ngono mabune. Jadi yo ngene. Iki mau sholat maghrib wes. Apa Jackson ya wes mau. Dilalah krune kan iki mau sibuk siji ngono lur. Mau yo pertamane aku kur dolan tok ngono. Mau tangi turu. Terus neng klondang-klonding rupane bos Viva Audio iki natani spektre tak dolan wong main rupane kon melu pisan ngono ceritane. Ya wes aku tak melu ngamen apa golek barokah sholawatan lagi sholawatan. Wah iki intine jangan lupa di subscribe dan share lur. Dan nggo ben aku tambah semangat gawe video ini lur. Iki sing nyetel cek balik iki lur apa salin apa piye kan. Engko pas acara wis mulai ngono kan angger sempat ya tak video lho. Ya wis lur, cukup sekian ae. Matur suwun lur. Assalamualaikum, salam audio sanjenengan lur ya. Likun lihau minal ahwali muqadda ini ya Rabbi bi tafa balik Kokot lor, wis do bubar.